Panjenengan gawe acara teng ngene dalan ngeten iki. Terus wonten kala wingi Pak Lurah ndamel acara teng ngene Pentungan Sari. Niku pun bener niku. Niku nderekke dawuh Kanjeng Nabi. Inama buistu li utamima makarimal akhlak. Mergo Pentungan Sari niku lek mboten digawe selawatan, ora digawe istighosah, ora digawe ngaji, tak kira suwe-suwe ya balik kaya biyen digawe wong golek togel. Lah niku dandanine carane nggih ngoten niku, digawene pahargyan surah, ditanggapne wayang, ditekakne tari-tarian, masyarakat diundang, masyarakat ada di kelompokne gawe tumpeng bareng-bareng didongani kenduren, kirim donga ning Ahlul Bait, kirim donga teng ngene keluarga besar Nabi, para syarif, para sayyid, para habaib, dikirim donga punggahe para wali songo, para kiai-kiai pendiri NU kabeh dikirimi donga, mantun iku dipun dahar sareng-sareng. Ngoten lho. Dados niku cara didandani akhlake. Lah nek ngoten-ngoten terus ana wong ngobong dipun ngene danangan ditinggal. Malah disikapi TBC, tahayul bid'ah khurafat. Ana wong sapa kuburane wali TBC, tahayul bid'ah khurafat. Ana wong nang ngene danyang-danyang, tahayul bid'ah khurafat. Kabeh tahayul bid'ah khurafat sing entuk poligami tok. Nggih ta mboten? Nggih. Padune arep ngapusi ibu-ibu niku dihapusi ngoten. Dadi lek kabeh dihukumi tahayul bid'ah khurafat, jenengan gelem ndak gelem kumpulane kelompokane nek ibu-ibu nggih teng ngene muslimat teng ngene fatayat, bapak-bapake bareng-bareng teng ngene ansor teng ngene ban. Wis ngoten mawon. Kita sedaya niki santri. Nek pun lenggah nawaitu ngadep Hadratus Hasyim Asy'ari mboten wonten sing melete, mboten wonten sing gembelo sirahe kiai mung mligi Hadratus Hasyim Asy'ari kula sedaya kali panjenengan iki daftar dadi santri. Ngoten lho. Dados nek wonten santri manut kiai niku manut Hadratus Hasyim Asy'ari. Niku kudu digarisbawahi. Sekali lagi, santri manut kiai niku manut Hadratus Hasyim Asy'ari. Aja keliru, santri manut kiai, kiai sapa? Engko keliru kiai Slamet. Dadi geret-geret kan alun-alun Solo niku. Konon sing kok kiai Slamet iku apa? Kiai Slamet nek Solo dibuweret dipakani warep terus digeret dinteni meletonge. Mergo kletone bimbung ala berkah. Nyuwun pangapunten wong Jawa mbiyen iku carane halus. Nek arepe menggak wong, nek arepe ngongkon wong itu ndamel sandi-sandi. Ngoten lho. Ndamel cara tutur mungkur. Dados mboten dituduh itu mboten. Dijumuatine diambil kesadarannya dengan sindiran-sindiran halus. Agamane dilebokno dipanjingno kanthi halus. Kenapa kok Kiai Slamet itu dinteni tretonge terus tretonge dibulet-butan? Itu dilambangkan bahwa ing dalem tanggal 10 bulan Muharram koyo aja seneng-seneng. Ana sejarah sing ora kena mok lalekke terkait sedane Sayyidina Husain wonten ing dalem Karbala yang dibunuh dengan tidak berperi kemanusiaan. Yang tidak berperi kemanusiaan dan dibunuh secara biadab. Kampung kon niku putu mulyane Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Dadi lek wonten nuwun sewu wong Arab rewel awake dhewe surawan berarti ora ngerti sejarah kok sing wong Jawa iki menghormati mbahmu jere. Kita ini menjunjung dhuwur mikul dhuwur mendem jero saking cintane dumateng Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak keluargane mula ing dalam bulan suci diurip-urip dienget hikmah yang diambil apa? Kewaspadaan. Saat ini kula takon sing nyedani Sayyidina Husain iku wong Islam apa dudu? Sing nyedani Sayyidina Ali niku wong Islam apa dudu? Sing nyedani Sayyidina Utsman, sing nyedani Sayyidina Umar, sedaya tiyang Islam. Islam apa ngaku Islam? Ngaku Islam. Kok apal Quran? Entuk kalian Islam apal Quran. Lek liyane Islam apal Quran kudune wong sing bener-bener ngaku Islam ya kudu belajar ngapalne Quran.
ora diapalne dipanjingne ning lahir batine. Nggih ta mboten? Supaya apalane mboten malang tenggak ben ora dadi penyakit hati. Sehingga ulama-ulama di tanah Jawa dulu di bulan Muharram gamanmu landeporno kerismu wangi-wangian, kerismu warangono, tumbakmu warangono, gamanmu landeporno dekeken ngarep omah. Karepe napa ben waspada. Termasuk Basah Kerto Pengalasan penderekipun Pangeran Diponegoro Sultan Abdul Hamid Heru Cokro Sayyidin Panatagomo Khalifatullah Tanah Jawi. Islam ta mboten niki? Delok jenenge yo bae Islam iki ya. Sultan Abdul Hamid Heru Cokro Sayyidin Panatagomo Khalifatullah Tanah Jawi ingkang diderekaken. Sinten sing nderekaken? Kelebunipun panjenengane Kiai Hamimuddin, Kiai Tonawi, Mbah Jagopati, panjenengane Mbah Surya Ngalam, panjenengane Kiai Imam Sujono, panjenenganipun Kiai Zakaria sing mbetengi Kota Malang niku sedaya Laskar Diponegoro. Niku kiai niku. Guru-guru tarekat niku. Sing biyen melu perang mbelani sinten? Mbelani umate Rasulullah. Ing dalem tanggal 11 bulan Muharram Basah Kerto Pengalasan diutus kalau Sultan Abdul Hamid bala-balamu kongkon topo bisu. Topo bisu jan entuk omong. Dikongkon topo bisu ra entuk omong. Ning mripate melek batine melek. Di dalam rangka apa? Meningkatkan kewaspadaan. Perangnya durung rampung, aja seneng-seneng. Perangnya durung rampung, perjuangannya Rasulullah menyebarkan agamanipun Allah, agaminipun Rasulullah itu durung rampung. Mulane kowe kudu prihatin, ora usah gambleh ning melek karo mlaku batine. Lho wong Jawa kaya iki. Mulane nek santri-santri Jawa padha ngrowot, mbrakah, mutih, ngalong, ngidang, pati, geni lan sak piturute mumpun dipaido ora. Wong niku di dalam rangka meningkatkan kewaspadaan. Toh perintahnya berpuasa juga jelas di dalam Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Gitu? Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong iman, poso sira kaya posoe mbah-mbahmu sadurunge kowe. Orang-orang terdahulu sebelum kamu muga-muga diganjar dadi wong sing wong sing manut. Lah nek terus santri-santri Jawa niru poso mbae mosok diseneni. Iki gondelane lak pun cetok. Ngoten. Mergo kalau Gusti Kanjeng Nabi ya ora kenal. Ora usah Gusti Kanjeng Nabi ning para wali Kanjeng Sunan Kalijaga wae ya ora nututi. Sing ditinggalke mung laku-lakune ajaran-ajarane. Ngoten lho, isane ngrawat ya ben ngrawat, sing iso Senin Kemis ya ben Senin Kemis, sing iso poso tanggal 1 nganti tanggal 10 nggih alhamdulillah. Ngoten, dadi Islam niku yen mlebune tentara Jawa luwes meningkatkan kewaspadaan. Kowe waspada. Jadi para pendiri Islam, orang-orang yang awal memperjuangkan Islam itu juga banyak diserimpung oleh orang-orang Islam sendiri. Mergo napa mawon, logikane Islam ini di dunia ini agama yang penganutnya terbesar. Penganutnya terbesar di dunia. Di Indonesia ini umat Islamnya juga nomor satu jumlahnya wakil. Jumlahnya pun kata. Saking kakaknya wis ora perlu dibelani. Ora perlu dibelani wong wakil kok dibelani. Ora usah dibelani nek tarung ya mesti menang. Sing dibelani niku sing cilik-cilik, sing diayomi niku sing cilik-cilik. Ngoten lho. Lah Nahdlatul Ulama NU meneh wis ora umum. Pendereke, santrine, pengikutnya luar biasa. Bukan hanya di Indonesia, bahkan sekarang cabang internasional sudah mulai bermunculan Jepang, Cina, Jerman, Korea dan seterusnya. Jumlahnya umat. Nah jumlah yang banyak ini jangan sampai menjadikan kita sombong dan lupa daratan. Kudu saya waspada. Luweh-luweh menghadapi sebuah hajat besar, kepentingan besar apa?
2024 itu negara kita lebih hajat besar, lebih kepentingan besar. Ganti presiden. Nah ini kudu hati-hati, wong NU aja ngantek pecah belah gara-gara rebutan jatah. Jatah kaos, jatah amplop, nggih ta mboten? Dados kula kali panjenengan atine dincekne ngadeg dumateng Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Nderek NU, nderek Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Ini salah selamat. Lah niku sing kudu diuncapne ten ngene ati cek ora gampang niat. Mulane budaya-budaya tahlilan. Tahlilan sendiri kalau kita belajar sejarah, enene nggih ning Indonesia. Adanya cuma di Nusantara. Sebab niku sejarah rumiyin yang membawa tahlilan, yang menciptakan tahlilan atau yang merakit doa-doa di dalam tahlil itu adalah tokoh revolusioner Islam zaman Wali Songo. Sinten? Panjenenganipun Syekh Abdul Jalil. Panjenenganipun Syekh Abdul Jalil. Niku putrane Kiai Gede saking Malaka, menika namanipun Syekh Soleh. Belajar ilmu datang Irak selawase 29 tahun. Setelah itu kembali ke Nusantara melihat lho iki wong-wong cilik iku akeh dadi korban kekerasan. Akeh wong cilik sing dadi korban kedoliman. Maka beliau menciptakan pergerakan. Karena dulu banyak orang-orang yang jadi korban bayi rawa. Ono arek cilik ilang, ibuke nangis bareng ketemu mek karek sirahe, karek sikile, dibeleh digawe selamatan. Ono bapak-bapak sirahe tatap-tatap tempatu bang takoni, "Apa Kang? Kowe kok nangis? Nyapa Kang kowe kok nangis?" Bojone ilang tibake digimayoran karo kancane. Lha itu kejadian nyata. Yang dikatakan Pancamakara atau Molimo itu pada awalnya dulu adalah pelaku sekte Bhairawa Tantra, agama Tantra. Agama Tantra ini agama dasar yang jarang diceritakan oleh tokoh-tokoh sejarah. Cuma di les bumi dipelajari, dikomandani Al Mahfudh Kyai Agus Sunyoto, bahwa agama Tantra ini dulu agama yang banyak digunakan oleh para bangsawan di dalam keraton. Jadi bangsawan di dalam keraton itu memiliki pandangan semua bangsawan atau tuan-tuan itu, bos-bos itu memiliki hak yang lebih di atas kawula alit. Dadi enenge mung Gusti lan kawula. Gusti niku sing ning jero kraton, kawula niku nggih kula kali panjenengan sedaya niki. Lah iki kawula niki mboten duwe hak, mboten duwe hak napa-napa. Sak wayah-wayah orang-orang tantra ini mau melakukan Bhairawa Pancamakara itu mlaku ning ngene desa, mlebu teng ngene desa, ketemu wong ayu ndak peduli, ndak ditakoni iki bojone sapa, ki anake sapa, terus dikeloni. Ninggal anak ditinggal burung tanpa tanggung jawab. Marang ngono kepingin selamatan beleh wong, moro-moro wong desa cekecek digawa teng ngene kesetra, dibeleh magnet. Getihe diombe, dagingnya nggih selamatan, jantungnya dipangan dan sebagainya. Jadi orang-orang di dalam keraton dulu sebelum Wali Songo hadir itu arep ngedekne candi, arep ngedekne keraton, arep ngedekne bangunan, itu pondasi-pondasi niku dikeki tumbal, dikeki wadal. Lah sing diwadal iki nggih tiyang-tiyang cilik. Hadirnya Syekh Abdul Jalil menjawab itu. Oh, tidak bisa. Beliau menjawab bahwa akan menciptakan sebuah pergerakan diawali di daerah Cirebon, mulai dari Jawa Barat sampai Jawa Timur paling ujung sampai Belambangan. Itu menciptakan daerah yang namanya daerah Abangan atau daerah Lemah Bang. Masyarakat yang ada di Lemah Bang ini tadi diayomi oleh panjenengane sinten? Syekh Abdul Jalil dengan diberikan ciri. Masyarakat yang ada di daerah Lemah Bang ini memiliki ciri yaitu dua, memiliki hak dan memiliki milik. Jadi hak milik, bojo itu milik, rumah itu
milik, anak itu milik, agama itu tidak boleh diganggu gugat. Maka dengan memunculkan ini, orang-orang yang mau masuk ke dalam daerah Abangan atau daerah Lemah ini dilawan sama penderek-ipun Syekh Abdul Jalil yang menamakan dirinya sebagai masyarakat dari kata musyarakah, yakni orang-orang sederajat yang bekerja sama. Jadi buat teman-teman batasan agama, siapapun yang ada di dalam masyarakat itu saling bekerja sama, saling menolong, saling membantu sama satu sama lain. Maka terjadilah pergerakan perlawanan kecil-kecilan terhadap para pelaku sektor bayi rawa itu aja. Dilawan. Wongnya sakti-sakti. Lah Syekh Abdul Jalil sendiri menghadapi orang-orang bayi rawa, santrinya juga banyak yang kewalahan, mergo wongnya sakti-sakti. Paribasan disuduk, mantuk-mantuk, ditumbak, lakak. Kemudian beliau mencari solusi patrap hening kelawan henung, awas kelawan eling. Di dalam kitab Bidayah wa Nihayah itu diceritakan bahwa sebelum manusia Adam diturunkan ke bumi, itu yang di awal diturunkan di dunia itu bangsa Albin dan bangsa Alhin. Ini lemah. Kemudian datangnya bangsa jin, mereka ini diserang dan saling membunuh. Maka 1000 tahun sebelum Adam diturunkan, di dalam kitab Bidayah wa Nihayah itu diturunkanlah Ajajil bersama para malaikat untuk melawan jin yang tumindae semena-mena dan membuat onar, membuat malapetaka di muka bumi untuk menyambut datangnya Nabi Adam. Nah ini disingkirkan di nusa-nusa atau kepulauan-kepulauan di antara air. Maka dianggap sama Syekh Abdul Jalil bahwa nusa-nusa di antara air tadi adalah yang Nusantara, tanah Jawa. Maka sekte pelaku bayi rawa ini tadi berkiblat kepada pemuja iblis. Dengan demikian, maka diciptakanlah doa-doa penangkal. Doa-doa penangkal itu semua punya hadis, ada hadisnya, ada dalilnya. Ada kulhu, falak, anas, ada fatihah, ada ayat kursi, ada al-baqarah, kemudian tahlil, tahmid, tasbih dibaca semua. Itu semua memiliki kandungan-kandungan dalil yang memang digunakan untuk tangkal balak, tangkal wabah, dan tangkal malapetaka dari gangguan jin setan periwayaan. Dikuatkan oleh Kanjeng Sunan Kalijaga menantu beliau, dilihat di Kidung Purwojati itu yang isinya tentang 48 pupuh. Dan disebutkan sama Kanjeng Sunan Kalijaga. Kanjeng Sunan Kalijaga menuliskan nama-nama rajane lelembut, rajane jin setan priprayangan ada di Nusantara itu 197. Mulai teko Banten sampai teko Blambangan. Singosari ini namanya Mbah Kala Johal, Mbah Kala Jogol. Tenggene Blitar niku wonten naminipun Kala Sekti. Wonten malih naminipun ten Gunung Penanggungan Mbah Abur-Abur. Ini Kanjeng Sunan Kalijaga yang mendatang. Dan beliau mengatakan bahwa nek duwe gawe di wilayah-wilayah tertentu ini, nama-nama yang disebut di dalam Kidung Purwojati iki Slametana, Donganono, Fatihah. Landasannya Kanjeng Sunan Kalijaga menapa? Yang tidak terkalahkan oleh bangsa iblis, oleh bangsa jin, setan priprayangan itu adalah orang-orang yang ikhlas. Jadi kurang ikhlas piye wong pancen penggaweane buru-buru kok dikirim Fatihah. Dadine demit orang bulit, setan orang bulit. Itu termasuk gangguan setan. Demit orang bulit, setan orang bulit. Maka dikuatkan juga oleh perilaku Kanjeng Sunan Kalijaga, mertuanya Syekh Abdul Jalil ini kemudian bacaan-bacaan tahlil, tahmid itu diurit-urit hingga sekarang. Mereka kedadian wonten amuk utawa wong-wong ngamuk masal tiba-tiba saling membunuh, anak-anak kesurupan dan sebagainya itu sudah terbaca sejak zaman Jalil ini. Maka pergerakan Syekh Abdul Jalil yang berikutnya adalah beliau juga orang-orang yang anti dengan pajak, anti dengan perbudakan.
Karena masyarakat sederajat yang saling bekerja sama, melihat adanya kawula dan Gusti yang sangat terpisah dan berjarak jauh tentang hak dan kewajibannya, ini beliau tidak berkenan, sehingga dimusuhi oleh orang-orang negara, dianggap sebagai pemberontak. Di Pajajaran juga terjadi pemberontakan, di tanah Jawa, daerah timur juga terjadi pemberontakan, sampai zaman Sultan Trenggono pun marah gara-gara masyarakat di sekitar Katon Demak sama Syekh Abdul Jalil dilarang membayar pajak karena ini orang-orang miskin. Orang miskin nggak bisa bayar pajak, dipeksa nyambut gawe, dipeksa jadi abdi, dikongkon rambut jarang, dikongkon babati suket tanpa dengan bayaran. Ini dianggap suatu kedoliman oleh Syekh Abdul Jalil oleh sesi di sini. Maka yang diajarkan oleh Syekh Abdul Jalil manunggaling kawula Gusti, ora ana kawula ora ana Gusti, anane mung jalma lumrah, titah salantah sing duwe apes ila kelawan luput. Nah, itu orang-orang keraton banyak yang marah. Padahal Kanjeng Sunan Giri juga mengajarkan tentang manunggaling kawula Gusti. Kanjeng Sunan Ngambel, Kanjeng Sunan Kalijaga juga mengajarkan itu. Berawal dari para penguasa-penguasa negara, para bangsawan-bangsawan keraton yang memiliki laku untuk ngepres atau menyiksa orang-orang kecil. Maka doa-doa tahlim itu diamalkan hingga sekarang. Tidak hanya untuk kirim fadilah doa kepada yang sudah meninggal dunia, tapi juga di dalam rangka untuk menjaga kelestarian, keamanan di lingkungan kita hidup. Maka lama-lama daerah Abangan ini tersebar di seluruh penjuru Nusantara, tidak tersentuh oleh orang-orang baik lawan, karena dilawan semua oleh Syekh Abdul Jalil. Terus lara-lara pun seperti itu. Dan masyarakat di daerah Abangan ini tidak bisa dipecah belah, karena tidak ada pilah dan pilih. Agamane opo wae pokok manggon ning ngene Lemah Abang. Agamane opo wae pokok manggon ning ngene Lemah Abang, itu saling menolong satu sama lain. Termasuk kawula yang beragama Hindu, Kapitayan, Sunda Wiwitan, Kaharingan yang terancam oleh sektor Bailawa tadi, semua diayomi oleh Syekh Abdul Jalil. Diayomi satu sama lain, diayomi sareng. Maka memunculkan kekuatan yang luar biasa. Kebinekaan terjunjung secara baik, diuri-uri, diurip-urip. Ana wong Buddha kecingkrangan ditulungi, ana wong Hindu kecingkrangan ditulungi, ana wong Islam kecingkrangan ditulungi. Dan ini daerahnya hanya di daerah Lemah Bang. Maka akar tradisi yang semacam ini diurip-urip hingga berdirinya Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mereka-mereka yang datang ke Nusantara ingin mecah belah, ingin merubah dasar negara, ingin menggantikan Negara Kesatuan Republik Indonesia dan macam-macam, tidak bisa, karena mereka tidak memahami sejarah, tidak memahami kekuatan bahwa masyarakat di Nusantara itu mulai zaman dahulu sudah dibangun solidaritas, kepedulian, silaturahmi, toleransinya sudah dibangun oleh para wali songo. Lain dengan yang di Timur Tengah. Tadi diceritakan oleh beliau Ibu Wita, kenapa Islam podo Islam pecah, saling membunuh padahal podo-podo sahadati, beleh-belehan sampai saat ini gak mari. Itu di Indonesia tidak bisa terjadi karena di sana kan kabilah, suku-suku. Nah, kalau kesukuan-kesukuan ini gampang dipecah belah, gampang kobong, gampang taruh. Tapi ketika kita menjadi masyarakat, sudah bukan suku lagi, senasib, sebangsa dan sepenanggungan. Biyen merdeka, wong Islam melok perang, wong Hindu melok perang, wong Buddha melok perang. Gusti Ketut Jelantik Kukutan Margarana, ini wong Hindu perang habis-habisan untuk mempertahankan kemerdekaan Indonesia. Teresia Martadia Hahu, Patimura, Pangeran Diponegoro piyambak perang Jawa tahun 18 selawe nganti 1830. Semua ikut berperang. Maka setelah merdeka, mau tidak mau semua memiliki melu andarbeni, melu hangrung kepi, mulat sariro hangroso wani. Maka jadilah Negara Kesatuan Republik Indonesia. NKRI harga mati ini mergo biyen budale mayoran, budale gotong royong sing perang ora wong Islam tok, ora wong Hindu tok, ora wong Kristen tok, tapi kabeh sing manggonane bumi Nusantara bareng-bareng manggul senjata, gitu, mempertahankan kemerdekaan, mengusir penjajah dari tanah air. Makanya bareng merdeka gitu,
Agustusan dipengeti bareng. Agustusan dipengeti bareng, suro nggih dipengeti bareng. Makanya Agustusan kali suran maulutan niku kula nek ngarani hari raya kebangsaan. Hari raya kebangsaan. Kabeh melok duwe, kabeh melok sama Cinamadan, kabeh melok gaya dinayan, kabeh melok urun, kabeh melok ganti. Jadi menguatkan ukhuwah Islamiyah, ukhuwah watoniyah, ukhuwah basyariyah. Gitu dalam hari-hari seperti ini. Bersih desa, selamatan. Selamatan itu duduk tinggalane wong hidup. Ngawur. Selamatan itu tinggalane wong Islam, wong kata-katanya mau selamat dari bahasa Arab, selamat. Mulai lahir diselamati, tedak siti, pugut pusel diselamati, dung-dung panganan. Mergo tanah Jawa biyen berkah turah-turah, mboten enten. Ten sejarah niku wong Jawa kaliren mergo krisis pangan niku mboten enten. Dadi lek nyeritake swarga ten tanah Jawa niku pun wonten contone. Sumber-sumbere mili banyune bening ora tau masak. Kayu watu ditandur iso tukul. Kayu watu ditandur iso tukul lek telo niku diencepne kayu metu telan. Metu kubuhe ngono. Karepe lah ngono. Jare Kusplus bukan lautan tapi kolam susu. Wingi sapine kena PMK susune jelebut kabeh ini. Mati sak sapi-sapi. Lho Nusantara dalam gambare swarga ten Nusantara ten tanah Jawa niku pun wonten. Makane para wali mbiyen ora iso. Dengan doktrin kaya Timur Tengah ndak bisa ya dengan garan kebudayaan. Dengan cara yang adiluhung. Ngomongne kebudayaan ora ngomongne kesenian tok. Ngomongne tata krama, ngomongne unggah-ungguh, ngomongne bebrayan, ngomongne carane macul, piye carane nyileni sapa lan sak pituluke. Nilai-nilai kebudayaan masa lalu yang diajarkan juga oleh para wali songo dan tidak merubah. Wong sadurunge biyen wis seneng teng ngene punden, seneng teng kuburan, cuma zaman wali songo dongane dipelih. Doanya dirubah, kirim donga terus dipangan. Nek biyen sajane ditinggal sama saiki dipangan, zaman wali songo dipangan bareng-bareng. Keberkahan ada di situ. Makanya bersih desa, suran Agustusan niku kabeh melok duwe. Di dalam rangka napa? Ngurip-ngurip kebersamaan, nilai-nilai kebinekaan, senasib, sebangsa dan sepenanggungan itu ada di situ. Jadi ora usah budone lek wong cingkrang-cingkrang sing bathuke gosong ngoten iki ya. Wah, bid'ah, khurafat, tahayul. Gusti Allah diukur karo dawane jenggot. Gitu lho. Jak urunan gua kene aja mak yang. Yang motor-motor rata-rata dijak urunan metu dali. Nek digawe poligami budal. Tapi nek dijak urunan kuwi bersih desa, tinggi selamatan, tinggi tabarukan ngoten niku daline metu. Mbok dalil sing ndi kok mboten ngerti. Kulo bid'atin dolala wa kulo dolalatin din final ngalor itu mek dolan niku tok itu. Kalau itu apalane nek niku tok. Kaya wonten niku econe nek wonten tiyang ngoten dijake mawon ditukokne prau. Iya. Ditumpakne prau teng ngene segara kidul ngene Jenang Biru ngoten aja bali wis 14 kok. Kadungakno Husnul Khotimah. Yang ngoten niku senengane rusak. Nek diterus-terusne mengke akan saling natoni siji lan siji menyebar fitnah, menyebar hoax dan sebagainya. Dan sing kaya ngoten niku carane menangkal nggih bareng-bareng ngeten iki. Tenlang-lang niku tahu. Bersih desa sing biasane gelar kabudayaan, gawe ritual cara kuno, gara-gara kelebon ahli cingkrang ngoten niku dikatakan mubadir, bid'ah dan sebagainya. Akhirnya masyarakat ono sing katut. Ono sing katut, ono sing tetep manut kali kiai ini. Sing manut kiai ini selamat, mergo selamat. Sing katut kali cingkrang kok sida cingkrang tenan, omahe disapu karo angin. Dadi sak wilayah niku saged milih, angin niku milih, sing gak selamatan dipilih karo angin. Angin kok motone tibake. Lah lek wis ngoten niku sambat komuni ya golek dalil lek wis. Jadi kebudayaan luhur itu sudah digagas, diwawas, dihayati, diurip-urip kali para wali, empun dipun tangkal. Empun dipun bantah. Kedadian itu ngoten. Daerah waya bersih desa, gak bersih desa, waya selamatan, gak selamatan, mergo gugone sing cingkrang-cingkrang ngoten, terus kesurupan massal. Niku ngoten, daerah kota niku.
Kula ngerti ini mergo langganan kula nanggap wayang. Lah kula dadi ide kali warga masyarakat Mulyareja mriku niku, rikalane kula ditanggap kula takon iki kuburane mbae sing pundi? Niki danyangane sing pundi? Dituding grumbul barongan peteng medeni liwat. Salah ana asune bisa. Akhirnya bayarane wayang mau tak sisihne, tolong niki digawe modal awal, piye carane niku dibangun sik padang. Sakniki padang kaya kuburan wali ngoten. Lah niku nek wayang berhenti desa mboten nanggap wayang, janji kali ganti dalan ngoten mawon. Wah, kesurupan masalah. Jadi dikira kula duwe pesugihan mriki. Padahal mboten, kula mek ganteni niku pesareane tak kei lampu tak padangi niku. Niki nopo niki? Oh, dan barokah niki. Niki bisa saya niki dongane jenengan mandi kabeh niku. Setahu sih ora usah diudan. Biasanya adem-adem wis diudan sing udan-udan ngeten iki. Adem-adem kok diudani, kuwi enak ya. Ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus bapak-bapak, ibu-ibu muslimat, mbak-mbak fakayat, para pendera Ibu Hadratus Hasyim Asy'ari sampun tido-tido, sampun mangu-mangu. Melampah sing kaya ngeten iki sing istiqomah muga-muga dados berkah. Mergo istiqomah niku bakal ngunduh dadi karomah. Ora usah karomah sing penting istiqomah ditindakaken. Ngoten nggih. Dados sura poso niku pun bener, wong Jawa sura tirakat niku pun bener. Wong Jawa sura bersih desa niku pun bener. Sebab sedaya para ulama, para kiai nderekaken pakarti lakunipun para wali-wali saha tanah Jawi Nusantara. Mbok bilih menika ingkang saged kula aturaken. Ibu-ibu niki kepengin delok wayang. Kudune Pak Yusuf iki ning omah mau ya Mas Dalang. Ngono. Ngeten mawon. Taun ngarep nggih wayangan. Nek wayangan ngantek isuk saged kula. Nek ngeten iki kula mboten beto keris. Nek anyang-anyangan mripun. Mugi-mugi kula kali panjenengan dipun sekseni, saling menyaksikan satu sama lain. Benjang dipun ganjar husnul khotimah sedaya. Amin. Tak jak ndonga dongane para wali purun mboten nggih. Tapi donga Jawa lho niki. Mergo para wali biyen jarang donga gaya Arab jarang. Sing didongani mboten mudah. Kula niku tahu dijaluki tulung nambani wong kalap. Pendekare angkat tangan. Iya. Sing tukang gambuit angkat tangan. Bayarannya dipek kono. Tapi ndak iso nambani. Iki rek gak ditambani iso kesurupan seumur hidup. Akhirnya dugi kula. Sampai wong tuane bingung nekake diruqyah dan sebagainya mboten saged. Begitu kula teka, kula wacane donga sing ajeng kula waca niki mungkin. Naminipun Kidung Purwojati. Kula tembangke, ya. Begitu kula tembangke kejel-kejel waras kabeh sih. Ibuke bingung, bapake bingung, tanggane bingung lho. Niku wae didongani kok mboten waras-waras napa wong. Tak wangsuli, cek mboten kegawan-gawan nek cerita. Tak wangsuli ngeten. Niku sing mlebu demite demi Jawa gitu demi Arab. Dadi jenengan dongane gawe cara Arab. Ora mudeng karepe ya. Dikongkon mangan ta dikongkon nguyuh ta dikongkon sing mboten ngerti. Tapi begitu tak dongani cara Jawa, ngerti karepe oh nggih pun wayah langsung. Langsung wis. Jadi donga Jawa niku mandi. Ngantos sapriki donga Jawa niku tesih diabadikan dan wis bumi berhasil mengumpulkan doa-doa para wali songo, serapanipun Kanjeng Sunan Bonang, serapanipun Kanjeng Sunan Kalijaga yang kemudian dihimpun sama beliau Romo Yai Kuswoyo jadi Atlas Wali Songo, Sulo Abdul Jalil. Itu butuh pegangan. Kanca-kanca kudu tau maca wonten-wonten niku. Dadi mungkin nek ditakoni sura iki apa, wayang jaranan iki apa, titik-titik iso mangsuli. Ngoten. Keris iki ngopo? Nyapa kok para wali iki gawe keris? Nyapa Kanjeng Sunan Kalijaga kok sembayang imami kok gawe keris? Lah Gusti Allah ora wedi karo keris kok. Gusti Allah ya ora wedi karo wong blangkonan. Masih sembayang gawe blangkon gawe keris, sing penting mondolane mboten ditekek ngarep. Nek mondolane ditekek ngarep niki repot arep susu. Sing penting mondolane tetep pembuli niku.
Para wali biyen salat damel terus. Kanjeng Sunan Ngudung niku damel jalanke pang jatilan. Jatilan, jatil, kemudian nyebarke ajaran jadi hanjaran. Itu Kanjeng Sunan Ngudung, bapakipun Kanjeng Sunan Kudus. Jaranan mendem dan sebagainya zaman London. Karena salah satu teknik Belanda untuk memecah belah pasukan Nusantara, prajurit Diponegoro itu dengan apa? Opium, dengan candu, dengan alkohol, dengan minuman. Benar. Jadi harus kita pahami bersama bahwa seni-seni tradisi yang ada di Nusantara ini semua berangkatnya reog itu zaman Islam, jadilan jalan kepang itu zaman Islam, wayang, ludruk itu Hadratus Hasim As'ari wonten Gambus Misri. Terus Asmuni niku bapake Asmuni niku santrine Hadratus Hasim As'ari. Kenapa pemain ludruk kok ndak oleh wong wedok tenan? Mergo didukani kali kiai ne. Aja wong wedok wong lanange pacaran wedok ora apa-apa. Walaupun pencolotan tapi santu gak apa-apa koyo tesi. Mboten apa-apa. Lah lek wong wedok tenan sarung mboten pareng, para kiai mboten berkenan. Itu awal mula munculnya ludruk ana tandak itu sing duwe usul para wali, para kiai. Hadratus Hasim As'ari juga punya usul. Jadi ojo katutan pemikirannya orang-orang transnasional. Sing ora ngerti sejarah, ora ngerti apa-apa bareng mlebu kene kabeh dibid'ahno. Kabeh dibid'ahno. Nek ora nasi kabulimo, nek ora makanan berbasis kambing ora dolen. Sing dijaluki pokok sing timur tengah. Sing tanah Jawa iki moh. Nek perlu mangane aja gawe sendok. Gawe tangan. Tapi gawe tangan kayak orang rawon. Rawone diumepi. Lho. Cek melontos tangan iki ya. Jadi ada kebudayaan sing sampun lumadi kali para wali turun temurun diajarkan, ditakani. Sing penting tetap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sahadate tetap. Rukun iman, rukun islami po. Waduh. Balik ning ngene lakune wong Jawa sing suroan. Sing bersih desa niku wae. Sakniki napa ten ngene agama Islam itu yang tidak ngurip-urip sejarah penting. Mungkin hanya beberapa persen saja. Di dalam Al-Qur'an itu isinya sejarah tok. Panjenengan sing nate tindak haji ana agama khusus. Budal haji niku wonten agama khusus. Mboten enten. Jenengan teng ngarepe Ka'bah niku Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Munir dek ngono ya sak wae. Bismika Allahumma ahya wa bismika ora wong isone minggu ning ngarepe Ka'bah. Mboten khusus. Lah sampeyan ngomong Isa ini ku napa? Mengenang sejarah. Sejarahipun Siti Hajar sing goleki banyu sumber. Nggih ta? Mergo Nabi Ismail nangis. Terus kurban, pengetan kurban itu urip-urip sejarah. Gusti Kanjeng Nabi itu pecinta sejarah. Mulane jenengan ya kudu cinta sejarah. Mergo sejarah itu penting untuk kita menentukan langkah ke depan. Cek ora gampang kapusan. Oh, biyen sejarah. Oh, biyen sejarah. Ini perlu dibaca. Jadi